Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Aprilia Rosyana. Alamat asal kula saking Gondang Sendangsari, Kecamatan Garung, Kabupaten Wonosobo. Kula sekolah wonten SMK Negeri 1 Wonosobo, kelas 11 jurusan TKJ. Keluwihan lan keprigatinan kula ing jurusan punika, kula remen lan gatèkaké pelajaran ing kelas, utamane ing babagan jaringan komputer. Materi-materi saking guru kula kayata jaringan komputer uga coding HTML. Kula pahami kanthi apik lan telaten. Saliyane punika kekurangan lan keringkihan kula. Kula kadang tiyang ingkang cepet tanggep lan saged nyatet kanthi rapi. Nanging, kadang-kadang kula rada panik menawi boten saged mangsuli pitakon. Lan uga dados males. Nanging kula nyoba tetep konsisten lan disiplin supados saged ngembangake keterampilan. Saged makarya kanthi bebarengan kaliyan tim lan uga mandiri. Kula saged sinau langkung kathah lan dados tiyang ingkang miguna. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.